Ya Allah ya Gusti. Apa? Bibi. Kali gani ya dia. Siapa kuno? Ayo. Bibi. Ayo, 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 ayo. Kuningan merupakan bumi Pasundan, bumi Parahyangan. Nggih. Masyarakatnya bahasane Sunda, ya. Neng gelis. Naon? Bisa bahasa Sunda? Ente urang mah teu bisa. Teu bisa. Ai mane jelema mana? Kula. Ya, Kula mah campuran campur endi? karo Belanda. Campuran. Nok Kula wong paman. ayu Nggih. ning dalan wong loroan bae lagi jalan-jalan. Kula lagi jalan-jalan paman. Nikmati pemandangan ya. Mboten. Pasundan pemandangannya indah. Indah. Pemandangannya sejuk, enak dipandeng, enak dideleng. Apa maning ning kene ning Desa Limpas. Nggih paman. Anak Kang Kaji Darsad Bos Gabah. Ana bos kabar. Anak Kaji Wapeng ya istrine Apal ya? Etin make up. Oh, si gue etin make up. Anak sing mau ora diundang-undang ya. Ora ulane ora kelingan. Mene. Dadi senok iki ana paribasane wong loro lunga mlaku kin kiar pendi kini senok. Terus terang paman. Iya. Kula ninggalaken pendopo kuningan. Heeh. Ning senyatane pengen ngolati ning di anane Kakang Pangeran Awangga. Oh ngoleti Kakang Pangeran Awangga. Leres makaten. Terus lamun ketemu Ya lamunan toh bae direne yang odong bisa nemokaken Kakang Pangeran Awangga. Ya enggal-enggal kongkon mulih ananing tempat panggonan paman. mengkono Leres tujuane. kan paman angwerui dewe. Heeh. Keadaan kuningan ing saat saiki paman. Ya. Kaya wis ora aman. Oh, Ulah no. khawatir paman. Jagat kuningan lagi ora aman. Leres. Lamun Raden Awangga tekaning kuningan mesti Raden Awangga bisa kanggo ngamanaken wilayah kuningan mengkonon. Leres makaten. Iya. Wong nok mengkene dia. Pripun paman pati? Ki Jelantik lagi lesu. Ki Jelantik lagi kengelan. Permasalahan ing kuningan Ki Jelantik uga melu tanggung jawab. Ya wis barang tentu paman pati. Srene paman pati jelantikan minangka seorang pejabat. Pejabat agung ning kuningan. Roda pemerintahan kuningan Ki Jelantik melu bertanggung jawab. Sedurunge ketemu kelawan Raden Awangga, nok hormatana nok etin make up ponakan kuno. Karo Kang Kaji Darsad Bos Beras diundang. Iya. Karo Kaji Wapenge Kedeng. Paman pati uga lagi ngerasakaken lelah ternyata Barang Bibi. emak kuno. Terlalu capek menjalanakan tugas. Srene keadaan kuningan kan ora aman. Lagi orang mah. Kepongpong mingkene paman ketemu kelawan dirine yang odong Ya. sebagai wujud penghormatan yang odong kang minangka wong enom kelawan paman pati kang minangka sepuh garap tak pai hiburan supaya sembari-bari ngilangaken pegel. Rekan-rekan Limpase dihormati kabeh. Makoten. Awas pemuda-pemuda Limpase ya. Ayo nok. Senembang kuno. Ya. Barang-barang janji tak paman. Aja. Si pengennya apa? Sumpah Wis senok setia. bae. Kula bae. Sing rada hot sedidik ngormati Kang Kaji Darsad. Oh, sing rada hot setitik. Karo Kang Dirsade Kedeng sedulur dewek. Sing rada hot jeng. Iya. Enak-enak laki layar sentuh bae. Ya. Ya laki budak. Nah. Ayo, nok etin make up. Awas sampean joget. Iya. Beres urusan joget. Hari nembang ora gelemah. Ngormati kabeh masyarakat Limpase, anak calon tuan rumah sing duwe NZ Travel ya keding Iya, paman. iya. Ngormati Mama Haji sareng Mimi Haji. Nok etin make up. Pokoknya macam-macam. Karo
Kang Haji Darsad Bos Bras Haji Wapeng yang gede Hormati Kanggo Mama Putra, Mama Putra. Etin Make Up aku sareng seperang kate sing sampun hadir. Arep calon majikan. Salon Aku tuan dirsa. rumah. Kanggo Mas Etin Kenan. make up. Mas Kenan. Mas Kenan. Mas Kenan. Mas Kenan. Mas Kenan. Nyisup meneh. Joget, Paman. ya No Etin Make Up Kang Haji Darsad Mas Enak. Kang Dirsad ayo gamane Kanggo Mas Enak, Mas Enak. Mas Enak. Mas Enak. Kanggo Nanang Dinan, Mas Enak. Nok Dinan, Nok Mas Dinan, Enak. Mas Nok Enak. Dinan, Nok Mas Dinan, Nok Dinan, Nok Dinan saya. Itu Mas Enak. Nok Dinan, Nok Dinan. Mas Enak. Sing gue kanjar trepa tuan Mas rumah. Dina Mas Enak. Sing gue Mimi Mas Dina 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 Kang Haji Darsad Bos Bras Etin make up. Aronok Etin Make Up yang gede Mas Enak, Mas Enak. Iya Bapak Haikal, Mama Haikal. Kang Dirsad ya Kang Haji Darsad Bapak Haikal. Mama Lura. Kanggo Mama Lura, Mama Lura. Mas Kenan, Mas Kenan, Mas Kenan, Mas Kenan, Mas Kenan. Sing duwe Enzar Creper salon tuan rumah. Enzar Creper, Enzar Creper terus. Enzar Creper. Mimi Kaji Wapeng Enzar Mimi Creper. Kaji Wapeng Mimi Kaji Wapeng Bos Bras Mimi Kaji Wapeng Bos Bras Bos Bras Mimi Kaji Wapeng Bos Bras Mimi Kaji Wapeng Bos Bras Bos Bras Bos Bras Bos Bras Mimi Kaji Wapeng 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 kesuwun Bos Bras Salon tuan Aro rumah. Kang Haji Darsad yang gede Tuan rumah. Nok Etin Make Up Nok Etin Make Up Kang Dirsad yang gede Kanggo Bos Donat, Bos Donat. Bong limpas kabeh dormati nok Bapak Bun yang gede dormati Kang Nawe Kang Nawe Kang Nawe Maria. terus Garingan bae. telantungan Garingan ya Kang Nawe Klauber. Oh, masih Kang ada. Klauber. Kang Klauber. oh masih anak Kang Nawe senang Subon, di sida. Ya, Ya. bias kita nih wis mandul. oh taskin gak nembang maning nok Matur elane durung metu ya. kesuwun.
Nah, Kaya wis cukup istirahat ya kula lawan Paman Pati. Lamun toh bae memang Paman Pati duweni tujuan kang tertentu, mungkin ing saatkin kula sewang lampah lawan Paman Pati ya. Badhe nglanjutaken perjalanan ulati Kakang Pangeran Awang. tunggu. Loh. Bibi, Bareng bocah sih. Tak buntuti sing mau. Nyatane bener jari beja yen sira bakal goleti Raden Awangga calon pimpinan Aning Kuningan. Nah, kula Paman. aja sampai ketemu kelawan Raden Awangga. Maksudnya sampean Di jelantik dadi batu sandungan sira bakal tektikas kata janggane. Bibi, Ya, Awas hati-hati no. kayaknya kini sing bakal jadi penghalang Bibi. ah, Bibi, hati-hati Bibi. Ya Allah ya Gusti. sabat kaniaya. Beli tak sangka Paman. Saban sing coba-coba gawe batu sandungan ke jelantik bodat. Bibi, Wah, Bibi, ayo melayu. Bibi, Bibi. Arep melayu mati sih. Wah. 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 Wah, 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 wah. Cilaka. Nyatane ada batu sandungan Raden Arya Panatak pengen ngadeg Nalendra ning Kuningan. Bajik melayuan ning lak-lakan yang naga nyusup paning sarang yang warak tekedak mangsaura motor sirah bocah. Wis cunduk tekading waktu. Wis cunduk tekading waktu. Wis ninggang tekading mangsa. Tulis waris bak jadi ketulisi. Betulis kegawan janji mamaku tato ku limpas demek makang hormati mamaku tato dewe minangkane mamaku pasti tembang sarang mama luralannya keding minang tatang hormati mamaku sarang miniku tato mama luralani ibu lurai keding matur luralani keding minang tatang ditembangi mimiku kang mirengaku bapak tuan rumah bapak Haji Aseng ibu Haji Eti matur kesun Segol
Kula suwun dumateng Bapak Panitia, harap bisa menemukan anak-anak yang di atas panggung. Takut terjadi sesuatu hal dari pihak sandiwara tidak bertanggung jawab dan juga mengganggu jalannya pentas, Pak. Kami mohon kesadarannya. Boten kantun sareng Mama Darsat de gede, Mama Cidarsat minangkane bos beras dewe. Bos beras saking limpas kang hormati Mama Cidarsat, Mama Cidarsat, bos beras aja lali. Ya Gusti Suci, Tandawaro garwane pamimpin kang ananing kuningan, keluargane Kakang Bratawiyana, kesebut keluarga pemimpin uripe bergelimang harta. Mimi Arjun saputra minangkane bos Putri Ayu, Mimi Arjun bos Putri Ayu. Urip ora kekurangan sandang kelawan pangan. Tandawaro rumah tangga kelawan Kakang Bratawiyana kewilang puluhan tahun nganti wis dikaruniai keturunan lanang kaya dene Pangeran Awangga. Mama sasai keding sareng nok anggone keding, bos taman ini makam wati. Tapi ning waktu iki rumah tanggane Tandawaro kaya wis ning ambang kehancuran. Rumah tangga wis langkah harmonis, bahkan Tandawaro kaya wis lakarasa ning laki. Karena sing dadi laki selalu sibuk lan sibuk. Haji Darsat, Haji Sarida kang merengaken, Kaisar Travel dewe calon majikan. Sampai kelalen waktu kanggo keluarga dewe. Sedangkan Tandawaro sipate wanoja apa maning seorang garwa singarane istri butuh ning perhatian, butuh ning kasih sayang, butuh ning pengertiane wong lanang. Jare kasingarane wong lanang kepala keluarga kudu bisa bimbing ning keluarga. Majikan tua dewek kang ditembangi Mimi Haji Miem Bapak Haji Caska, Ibu Haji Rokaya, majikan tua. Tapi kaya dene Kakang Bratawiyana kaya wis ora peduli ning Tandawaro. Rabine dewek dianggap kaya patung pajangan, cuman kanggo hiasan ning sajeroning pendopo, ning sajeroning keraton Kuningan. Mulane pikir salah Tandawaro, mamaku limpas kang ditembangi, mamaku tato, mama Dorah Lani, matu
Pikir salah apa? Wong lanang jarang ananing panggonan. Duwe laki arang kesanding jarang ketunggon. Duwe laki kaya wong ora duwe laki. Ya dadine selingkuh tanda waruni. Nyeleweng karo wong lanang liyan. Tak akui. Ora lagi tak pungkiri. Salah memang iya salah. Tapi ya priwen. Ya wong tanda warune butuh ning kasih sayang tiang Bapak Komandan. Bunda Akila calon tuan rumah wong Gunung Sari. Tararingkyu ayah. Tararingkyu ayah. Ayah Dodot. Tararingkyu ayah Dodot. Tekangan tiga lagi kita ngomong ah. Kenang nampan di saweran lebih kelingan. Iya. Ganggu baik Arya ngomong lagi ngomong kok. Ilo kan ganggu wong hari apa? Hari mau pengen ngarep marep. Selingkuh karo wong lanang. Lah aku. Ya iya. Bongganeng siapa? Senok ku dirong-rong nang ngomong iku sate peng-pengan kupinge mama. Aku nek kenang apa? Mau ke senok ku wong wis duwe laki ora. Weru. Ku lakine senok pejabat. Pemimpin. Nang apa masih nyeleweng. Ora enak ora pada dirabine pemimpin. Bisa beli ngomong kono pri. Ya wong urip ka jare sawang sinawangan. Bener. Enak sote jare wong sing delengaken. Iya. Si badan sing lakoni biang kaya kuat kaya beli. Pri wis senok. Duwe laki pemimpin. Waktune sibuk. Oh. Mentang-mentang pemimpin. Maning-maning kanggo masyarakate. Iya. Maning-maning arepan rapat. Ki rokokna ki Mamang Dul. Priwen no. Lakine kita bakal balik mengumah. Iya. Teka blados. Adus. Ganti kelambi. Klambi. Terus ngomong. Priwen ngomong. Meneng ya rayi si kakange arep mangkat tugas. Mangkat blas. Kosuki ki maning. Teka maning. Blados. Adus. Ganti kelambi. Ngomong maning. Priwen maning. Meneng ya rayi si kakange arepan dinas. Mangkat blas. Dinas maning. Tugas maning. Enggak dina kayang konon baik. Sampai kita nih ora di dinas. Oh, dadi kaya konon. Ya iya Mamang. Paingan iya ya. Wong wadon majare kasingarane istri. Oh, apa cenok? Istri pada karone. Iya benar. Ademe wong wadon kenang telung perkara. Ademe ayeme rumah tangga kok Mamang. Telung perkara ku mindane apa-apa kuno nok. 3 S. S. Sandang. Terus. Sanding. Terus. Sandung. Oh iya. Sandang. Karuan beli kurang. Beli kurang gelem biong delok. Sanding. Ya bagian arang-arang gak ilok ke sanding. Iya wajib. Tapi sing nomor telu Mamang. Pakune kuno. Ya aku kena ora disandung-sandung. La ilaha illallah saken dreg-dreg no kangen-kangen iki. Dreg-dreg nang apa ku? Ya mau sesenok ngomong konon. Ya ku Mamang. Alah. Kita wong masih nom ya masih butuh disandung. Ya masih normal senok mah. Laki dewek beli nyandung-nyandung. Iya. Ya glati lakine wong sejen. Alah. Jadi kayak konon. Tadine kita nih selingkuh. Selingkuhan aku. Selingkuhe duduk karo wong liyan. Ora karo wong sejen dolalen. Tolik. Selingkuhe Iya. arane Jang sapa kuno. Kakang Arya Teteg. Wong parak no. Wong parek. Iya. Demenane kita ki. Iya. Kira maki man. Jang priwe. Kita ki Kita ki. selingkuh karo adine lakine kita. Subakanolo. Nah, Iya. adine lakine kita ku, lakine adine kita. Kogang. Oh iya beli jare gak? Wis diangkol gangkong. Matane munyer-munyer. Kenang apa dikan? Yang dilang cangkem senok tudang tuding di terdas-das. Blenger. Blenger nak sing wingi mula. Priwen coba priwen. Kita
Dua selingkuhan. Selingkuh. Adine Lakine. lakine kita. Nah. Adine lakine kita. Nah. Lah. Lakine adine kita. Kok. Ulang mana? Blenger ya. Beli ketemu ya. Iya. Ki, kita ki selingkuh. Selingkuh. Karo adine lakine Adine kita. kita. Nah, adine lakine kitaku, Ya. lakine adine kita. Oh, weh. Priwen. Karo ipe barang. Ko, mengkonon ko. Iya. Barang anu pada be wis dirabi. Kaneka. Iya. Ya adine kita iku Senok ketol. dadi cekake mamamang, Iya. kakang oli kakang, Oli kakang. adi oli adi. Oh, iya. konon. Jadi kita kundemeni lakine adine kita. Iya, demen ipe lah. Konon ko mamang. Iya. Barang anu wayahe. Waya emangan. Duduk. Waya dus. Ora, Hari konon. waya asar durung. Ji. Wayahe. Heeh. Wayahe dinakin pertemuan. Tidak kian ki. Iya, Barang lakine senoke wis mangkat pirang dina. wis telung dina. Biasanya bakal balik seminggu sepisan. Patang dina mah nih paling balik ke. Iya. Mulanya kita belum demenane kita kongkon mene. Pinter ya nok. Ya pinter wong wadon maningane deh. Paingat. Darani. Aja salah. Apa maning wong wadon mamang? Sing ngarane feelingnya wong wadon 99,9% itu nyata. Hati-hati karo wong wadon. Pas karo impen. Wong lanang ngumpetna duit ketangguhan. Iya. Wong lanang bebodok keweruan. Mama ngalami. Lah aku ngalami kan? Ya mulane Mesti aja pakene kedutan yang kupluk. aja macam-macam karo wong wadon. Wis keweruan kabeh saking mah bokat wong kene durung pada weruh. Bokat wong lanang sering ngumpetna duit, delengen ning sor sepatune, delengen ning silapan helme, delengen ning sor jok motore, ana maning sih. Wah, jadi warang-warakaken. Lah, atau nerabine mamang aku. Ayah ketangguhan kabeh ya, ayah ketangguhan kabeh. Ana ning bolongan suling ku. Ku jare. Wong lanang mah kaya konon. Iya. Wis ka kita nih harapan ngelipur diri. Bari nunggu demenane kita teka. Kuno. Ya iya. Kukiane anak titipan sing Nok Givari ki Jeminangka soulmate pengantin sunat tobat. Pengantin sunat wis duwe soulmate ning ananya. Nok, Nun, wingi menemu duit ning ngedram. Nok. iya ta. Ya wis los eta. Ayo, sir. Ayo, sir. Kanggo Bunda Akila calon tuan rumah. Udut duit. Ya kayak konon kul makari segala-gala. Bunda Akila calon tuan rumah. Singin tika na ayah Gunung Sari. Gunung Sari. Kita na pengen ngoramati tuan rumah sing duwe hajat mamang. Bapak Haji karo Ibu Haji. Bapak Haji siapa kana? Bapak Haji Hasan. Iya, Asep. Bapak Haji Asep karo Ibu Haji Eti. Iya ningan dihormati. Majikan tua, majikan nom, majikan sedang, majikan cilik dihormati KB sing duwe hajat kanggo Bapak Kuwu karo KB seperangkat desa, Bapak Keamanan, Bapak Kapolsek, Bapak Pembina KB dihormati, Bapak Babin Mas Uga kanggo koner, sorry salah ketik. Wingi koner mah warna pro karo studio sangalas. Iya, sing lagi tugas bareng ning dinakian. Mamang kanggo sing duwe pujaan ati sing lagi repot, kanggo ibuku sayang sehat selalu, kanggo Mamai Ica Jawan, Mimia Wisnu, kanggo Nok Zian, Nok Merlin Keding dihormati ya Mamang, kanggo Nok Momoy Keding, Nok Momoy masih ngintil karo Nok Sitae Keding. Yuk dipai sing amo-amo baik, dipai kasmaran demen baik. Turung.
Kitanya lagi kasmaran demen karo wong ireng. Kanggo wong limpas, kanggo nok gipari, Mama Rio, sing duwe barber shop limpas patrol, kanggo Mama Rio. Kanggo Mama Rio sing duwe barber shop limpas patrol. Harapan apa mungkin bisa jadi kenyataan. Sun lagi sayang karo wong lanang, harapane mung ning sampeyan. Warna pro kanggo Mama Rio sing duwe barber shop. Mama Rio sing kepengen kakang uga pada baik demen ning kula. Ya ketemu sampeyan ati deg-degan kayak enen wong lagi kasmaran. Kanggo sing joget yang punya Bogor, yang punya Bogor, yang punya Bogor, yang punya Bogor tobat. Kanggo sapa aja? Yang punya Bogor mani, yang punya Bogor, yang punya Bogor. Kanggo Bapak wong Karang Malang, Bapak Tiskat wong Karang Malang. Waktu kenalan salaman tangan, ati kepencut jiwa melayang. Mangga, mangga, mangga. Keluargane tuan rumah, kakang wong ganteng, kulane rindu kasmaran demen, beli bisa turu duku wayang temen, lamun sampai ora kelakon. Sing tak pengeni Mimi Haji niam sayang majikan tua. Duh Mimi Haji niam majikan tua, majikan tua sing paling sayang. Noki pari solmete penganten, Noki pari solmete penganten sunat. Noki pari solmete penganten sunat. Noki pari maning noki pari. Aparane Kaisar Travel salon majikan, Kaisar Travel salon majikan, Kaisar Travel. Waktu kenangan salaman tangan, ati kepencut jiwa melayang. Nok Alia, Nok Alia, Nok Alia, aduh duit anyar-anyar. Nok Alia, Nok Alia, Nok Alia mani, Nok Alia, Nok Alia, Nok Alia, Nok Alia, Nok Alia sayang, kulane rindu Haji Rokaya, Haji Rokaya, Haji Rokaya. Duku wayang temen, lamun sampai karo Mas Kenang, Kenang, Mas Kenang, Mas Kenang. Aduh Mas Kenang pada baik, duh Mas Kenang demen ning kula Mas Kenang. Yang ketemu Mas Kenang, ati Mas Kenang
matur tararing yuk sapenan kesleo. Tararing kieu nok Alia. Pasuhun wong Karang Malang uga. Ya kok ana maning, Aja watir sedelat maning enggak ada maning. Kok dangdut maning. Ku jarega mama. Hari wong lagi kasmaran demen nunggu demenan. Sing ditunggu ora teka-teki. Ora teka-teka. Ora teka-teka. Iya. Oh. Iya aku Kayane niku. mau blik-blik Tanda waru. Oh, dingin. Tanda waru. Nun. Kakang Arya Teteg Yayi. Ku grebeg-grebeg ge mah. Ih, kayak kanjengan semut. Ya kan? Hari konake temen tamu indahnya kuno. Hei keluarganya Bapak Haji Kakang. Aman beli lamun kakang mancing deh. Aman terkendali. Tenang. Beneran. Tenang aman Kakang. Mancing baik sampai ada mancing. Ah, ini yang di sini. Mana nek kita nih? Mancing baik Kakang. Aja wedi-wedi sampean nih. Ya Allah. Hari wong salah ku bener. Dau mancing gak usah keplarak ning keramik. Kelingan tapi yang ketek di tulan kandangnya kan. Kita ki ngerti ning aturan kutul. Sing aran demani wong duwe anak laki iku banget kaniayane. Ya iya ora. Jare Kang Kumu Tato gak dilarang demani wong duwe laki. Oh. Cuman ya priwen Nah, beli kuat karena dorongan batin sing sangat demen. bener. Demenan kita. Iya wis dikandakna mau gak Kang. Kangen beli sindek. Ya kangen Kakang. Yakin? Kangen sekali. Peluklah Aa dong. Ya kula nih pengen dipeluk saya. Yai. Kakak. Yai. Kakak. Ngai diaduk lah lo. Melangklenger bae ra usah cilik iku. Iku wonge pada berak-berak. Aja ngurusi wong melu-melu apa indahnya aku. Kuna wong berak-berak nang apa? Kita sing rangkulan. Ya kalembetahan senok mambu lho. Kalau betaan kita nak mampu apa indahnya aku. Beli weruh si sing kadoan ya. Ji. Ede. Beli weruh sampean ku. Beli. Idi semenoko si semerbak harum mawangi. Mambu apa ini? Mambu Ya kita apa? mau mambuangnya beli kaya sirah. Ah, beli weruh mambu apa? Mambu apa njang? Ede ya mambu bako. Aduh, jare gaya. Sirah awak mampu kirik baik. Sampean mau Yang ya. nyeritakan kah? Ngomong kula ke petani kita kok beli iyang bakal ketemu karo bocah kun. Dipai duit kasih bapaknya siapa kini ya? Bogor. Wong Bogor. Jika kusingkan Melayu gue sangat. Ya beli melayunya priben. Ya orang mata nabu melulu tem. Kamu melulu dak kita nak dermaga. Awum lulu dengan mata patung. Sangat gemer mari Melayu ku. Laki muana beli sindek. Laka-laka. Laki ini laka. Laka-laka. Oli pirang dina ninggalakan panggonan. Wis telung dina. Telung dina beli balik. Paling baliknya patang dina maning. Berarti jelas. Wong lanang sing kaya konon ku beli bener. Padahal malah ini seorang pemimpin. Cuman tergantung uangnya tuh. Oh. Iya iya iya. Bakal lakinya kita di pemimpin gak beli peta. Iya iya. Boro-boro mimpin rakyat. Iya iya. Rabi baik gak beli kopenan. Aduh iya. Tapi Kang Kumu Tato tanggung jawab lawan rakyat segala kebutuhan disumponi. Iku arane jiwa pemimpin. Jawab dengan arah. Tanggung jawab belak pada karo bocah ki. Jotor cangkem memang. Ikut lagi nyengir-nyengir bae. Kakang, Nun sayang. kenapa sih tekannya kok si suwe kok? Kan weruan nang senok kakang bakas garap mangkat ku ngenteni metu sekolah dingin. Ya kita mah yang masih sekolah tuh lah. Ngono yang ngandel percaya. Ditulis sirane. Ya untuk bedo metu di. Duduk konon mang, Apa sih no? semene masih sekolah. Iya iya. Guru wes mendi. Aduh mendinang. Nduk, Non, masih demen beli kelawan kakang. ora demen mah ora kiyang ketemu. Masih sayang beli kelawan kakang. sayang banget. Baka kudu ngomong kidul kita ki demenan kin kirabine kakangnya kita. Iya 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 iya. Iya, Bisa. cuman bagaimana kedemenannya ku ulu bojakin karo kakang kita ku. Awal maune. Ye, mung singaran jodoh ya jare kah. Sing aran wong demen durung kelakon timbul penasaran. Najan wis duwe laki,
Tak peduli lah. Demen negarane gaya Kang. Ya iyalah. Kita ne wong duwe laki, kene wong duwe rabi. Gurih yakin. Beli percaya jajal langsung saya pelajaran selingkuh. Seroka jajalan gurih. Rabi nira lemu beli. Enakan. Lemu ya? Iya. Sinden lemu. Lemu gede payah kun mah. Oke. Kita garap ngupai resep kanggo wong sing wong wadon sing lemu. Iya. Ya. Heeh. Percuma tuku obat diet. Heeh. Alah lambat kuruse. Orang mempan. Baka pengen gage mempan wong wadon lemu pengen gage gering. Iya. Lanange kawin maning. Insya Allah sing dadi rabi bakal. Ngik kunane Mbah. Kelara-lara sih ya kan. Ya iyalah. Kayak dari itu. Apa sih Rane? Berarti lah keperasaan nih. Ndo, Non. kesempatan pan kakang ning dina kieu. Justru kakang. Lamun bener suami mulakan ing panggonan. Senok gelem li tak gawa metu. Di kawa metu. Iya. Kawa metu mendi. Maksudnya metu si rumah mangkat kondangan. Oh, sampean mah bakal ketemuan diajakkan metu-metu. Iya tuh lima sayar nanti. Menang bae ning kene kakang. Menang ning kene kakangnya garap ning endi. Ih, maksudnya mah menang bening sajroning keraton. Aja metu mendi-mendi mantak mangkone ketangguhan. Emang sirane gelem lamun kita nih beli balik. Ya justru sampeannya aja balik ngendong padurong bengi ben. Beneran? Iya. Yakin? Hebat berarti sirane. Ya iyalah. Berarti kita bakal beli modal. Daripada kita ning angkasa rong bengi pira bayar. Oh, Ya larang. iyalah. Sangka beli larang sama. Lamun bener laki mulangka, berarti kakang nginep rong dina rong bengi ning kene. Oh, kakang. Cuman kakang sementara arep kondangan dingining tanggane Pak Tato. Ya sampai sama kondangan bah kayak kecer. Gampang Enak kondangan lah beli modal mangane prasmanan. Hari apa-apaku. Bari sekalian do. Kanggo. Pengen ketemu karo batulan sedulur sing ana ning Limpas. Yung ning kene ki akeh batur kakang bayi. Ake sedulur. Terutama sing di wilayah. Siapa je? Iku umaguri kang Tato. Mamaku. Ayo umay ning kono guri. Iku beli apa do. Iya. Terus anak titipan omongku. Saking nok dipari. Saking nok dipari. Hei, di pai maning ning ayah dodot. Muni akeh temen duite dan aku Bunda sepet. Akila, Bunda Akila, Bunda. Bunda Akila karo Bunda Wilson. Iya, Wilson siapa? Beli pengen kan? Beluk Wilson son. Nok dipari wong sing paling ayu. Beli ketinggalan kanggo sing duwe Kaisar Travel. Iya. Calon majikan kini lamun bisa lama anaknya kanggo Kusnadi gini. Iya. Kelingan beli. Kanggo bongas dipaat. Kayak bulan 11 arep dadi majikan ning kene. Iya kakang. Iya kanggo sing Kaisar Travel beli ketinggalan kanggo Mimi Estri terus nok dinar bayi. Dihormati kabeh kakang. Ana maning kanggo sedulur kakang Mama Edea, Mimi Edea kang supama wong Limpas beli ketinggalan kanggo Mimi Yogi wong sing paling eman Bunda Akila calon tuan rumah wong Gunung Sari. Oh Bunda Akila. Ana maning Bunda Akila sing gadingan Bos Dharma Ayu bayi. Karuan kun. Kanggo sing de Mr. Arjuna. Kelingan beli. Iya wong dewek. Wong dewek sing de Mr. Arjuna Mimi Elin. Salam khususnya kanggo sing lagi ndeleng sing kadoan bayi. Sapa kuno kakang? Ayah papai Haikal lawan mamai Haikal. Papa Haikal, Mama Haikal. Mama Piki sing nembe nyampe ning Indonesia. Sing duwe pujaan. Sing de pujahan nanti sing lagi repot do. Iya kakang. Yayi. Dalam. Cintanya kakang wis lawas lawan awakmu. Cuman jodoh sing durung ana. Mangkono. Tapi priwen bae. Sing aran cinta sejati pasti kudu bukti bae. Cintane sejati. Kayak cintanya mamaku Tato karo Mimi kubu bayi. Sampeyan masih kurang bukti baik. Loh, Cintane kula sejati ning sampeyan kakang. bener. Temenan. Sing dari saksi sing duwe Kaisar Travel bayi. Sing duwe Kaisar Travel. Calon tuan rumah itu. Calon majikan. Iya. Kanggo Mimi Haji Eti, Bapak Haji Asep. Tuan rumah. Bener. Mimi Yogi, Mama Enok Dea, Mimi Enok Dea. Wong Limpas dewek. Nonok Merlin, Nonok Zian, Mimi Wisnu, Mama Ica. Sing duwe Mr. Arjuna Mimi Elin.
Papai Akila, Bude Akila, Bos Dharma Ayu. Wong gadingan. Papai Akila, Mame Akila, Solmete Wong Gunung penganten Sari. sunat. Noki pari. Solmete penganten Oh iya sunat. Noki Pari. Noki pari. Solmete penganten sunat. Noki pari. Solmete penganten sunat. Noki pari. Noki pari. Noki pari. Solmete penganten sunat. Ini kaji rahasia. Nok Uyi. Mimi kaji rahasia. Mimi kaji rahasia. Mimi kaji rahasia. Mimi kaji rahasia. Cinta sejati Mimi kaji rahasia. jari orang Nok bakalan Nok dinar. Nok temenan dinar manis. pengen Nok sampai dinar. nikah. Nok dinar manis. Kanggo nok dinar. Bapak Haji Rasam calon Nok dinar majikan manis. jaluk disebut terus Haji dengan Yeye. Oke. Haji Yeye. Sing Haji jadi empat. Yeye. Cinta pertama jare Kang Uta orang to yang ini wong yang iya. bakal sirna Kang Uta to yang punya wilayah. awin Milikku. SMP Kang Uta cuma to demanan baik Kang Uta to sampai nurut milikku. ning wong tua Apa jenda kula Mama Haji dikawin Binti. tanggang Nok Nok Alia Nok Nok Uyi. Alia Sing Nok paling ayu. Alia. Nok Nok Alia Uyi. Nok Alia Nok Alia mani Nok Alia mani Oh wong Nok tempe. Alia Nok Alia Nok Uyi ku. Nok Alia Nok Uyi, Nok oh, Alia tempe. Anggo Nok Nok Alia Uyi. Nok Alia mani Wong tempe. Kang Satria, Uta to pengantin sunat duduk ini. Pengantin sunat. Iya, jangan satria. Sing duet pengantin travel. sunat, pengantin sunat. calon tuan rumah. Ya ayo awet Haji Binti ini ada di kunci itu. Mimi Haji Kang Lia Haji Binti. majikan tua. Mimi Haji Lia Bangkar majikan tua. penyan Mimi Haji Lia Baskom majikan duit tua. demenan. Mimi Haji Lia. Turun kelakon Mimi Haji Lia. desa waru seberang Mas Kenan. kasmaran. Mas Kenan. Wong ayu kakak Mas Kenan, Mas Kenan, Mas Kenan, Mas Sinten Kenan, yuk? Mas Kenan. Oh calon majikan gadel. Dia gadel Raja Jawa. Calon majikan gadel. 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 Ini kaji rahasia. Calon majikan gadel. Bakar mangan, Calon majikan wadai gadel. baskom, lawas demenan. Durung kelakon mamai Calon tuan bagus. rumah. Desa Dua Lenggong, Kaisar Travel. seberang luwih Anaknya gede. Mama Kukus Mamai Nadi. bagus. Calon tuan rumah. Anak lakine mamai Calon tuan bagus, rumah. mamai bagus. Sing The Kaisar Travel. Cinta Calon tuan pertama rumah. jare orang bakal sirna mamai Wong bagus. gadel sayang. Awit Kang SMP Kutato. cuma Bos Rio. Bos Rio. demanan baik Bos Rio. sampai nurut Bos Rio. ning mamai Bos Rio. bagus. Bos Rio. Kula Bos Rio. dikawin Bos Rio. Bos Rio. Bos Rio. mamai bagus. Bos Rio. Mamai Bos Rio. bagus. Bos mami. Rio. Alah. Bos Rio. Mamai bagus, Bos mamai Rio. bagus, mamai Wong gadel bagus, manis. mamai bagus, mamai Wong gadel bagus, calon mamai majikan. bagus, mamai bagus, Wong gadel mamai bagus, calon majikan. mamai bagus, Wong gadel mamai bagus, mati, calon mamai majikan. bagus, Kang mamai Kutato. bagus, mamai bagus, Sing dari wilayah. bagus, mamai bagus, Nok Wong Alia Karang Malang. mati. Wong Nok Karang Malang. Alia, Nok Wong Alia, Karang Malang. Nok Alia, Wong Nok Alia, Nok Alia, Wong Nok Alia, Nok Alia, Penyan Nok wadah. Alia, Nok Baskom Alia, Nok duit Alia, demenan. Nok Alia, Turun Nok Alia, kelakon. Nok Alia, Desa waru Nok Alia seberang mati. kasmaran. Kaisar Noki Travel, Pari, Kakak salam majikan, Eta. Kaisar Travel, Solmente salam pengantin. majikan, Kaisar Noki Pari, Travel, Noki Kaisar Pari, Travel mati. Solmente pengantin. Kaisar Travel, Noki Pari, salam Solmente majikan, pengantin. Haji Yeye, Haji Yeye, Mas Kenan, Haji Mas Yeye, Kenan, Anggo Haji Mas Yeye, Kenan, Mas Haji Yeye, Kenan, Haji Mas Yeye, Kenan, Haji Yeye, Mas
punya Bogor, Desa yang Lego punya Bogor, seberang yang luwih punya gede Bogor, kajiye yang punya Bogor. ake duite kajiye Kamu tato kelingan zaman ya yukus semalam ya yukus ya yukus lagi ya yukus nonton Haji Rokaya duaan Haji Rokaya balik Haji nonton Rokaya wong loro Haji Rokaya Haji Rokaya disakseni Haji nok Rokaya Elsa saya Meme Haji nok Rasia Elsa Meme Haji nok Rasia Elsa Meme nok Haji Elsa Rasia Meme nok Haji Elsa Rasia Meme nok Haji Elsa Rasia yang punya Meme Bogor Haji Rasia yang punya Bogor Bulan yang punya Bogor duwe laki nok yang punya alian Bogor. nok aliane Aha. durung duwe laki nok sing gede alian nok kuyi cinta Sing sejati nok kuyi nok alian sing gede orang duwe nok kuyi banyu mancur ning tengah taman mamai bagus ora luntur akhirnya zaman mamai bagus mamai bagus mamai bagus mamai bagus mamai bagus maning mamai bagus mamai bagus wonge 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 bagus ora duwe laki nok Elsa nok Elsa nok Elsa mamai kesuwun. bagus uangnya bagus ora duwe laki duh kita disentak-sentak Oke. baik Beneran nggak disentak-sentak baik Randa Arya disawer disentak sampai kita Iya. dimelun jebak alah iya mamai Duh. bagus uangnya bagus wis ngormati wong limpas kabeh wis ngormati Bunda Akila calon tuan rumah sing Gunung Sari wis ngormati Kang Kuwutato wis dihormati kabeh jagate jam piran Duk ya wis harap sore kini kakak wis arep sore iya berarti kakang epimen telat maning maghrib kakak iya ya ayo gak kakang pada bobo bayu oh kelingan saking Bapak Haji Rasam calon majikan iya wonge anak oli lamun kakang mening kamar bayi loh blolining sapa wow kakang berarti sia-sia mangkat sing umah mantek deng adatan baru beli tas sing endi tas sing endi tuku jamu lah tuku jamu ya iya dong sampean ku iyalah jamu apa sayang Jakarta Bandung Jakarta Bandung bakal kelasnya kita beli nginum jamu main-maneman kakang dan aja nginum jamu jakban apa sih Nduk? bokat sampeane beli mampu ning tenagane Pernah kakak gak pincan kundo yang mulane nafsu gede reaksi nih jamu bulewa-lewane oh tenagane sarang semut bae sarang semut sarang semut bak ora kun wis banyu dugan bae karo endog bebek wis jeung paling ampuh mah boyong ngopin siram buyung makanan upik sampean mah ayo jayi ayo lamun bener laki dan laka ayo sayang mau pulang tahu kone bawa dingin nih mamang dul dol bakal laki nih kasihnya keprok-keprok ya Oh, orangnya kuken. ya ya bener ya ya masih bener beli Monica Iya, Ji. tenang sebatang Ya. Alah, bener-bener penggulingannya pemimpin luar biasa ya Yi. wis condong Lebakin kita bakal ya kelakon. tekanin waktu yang mas wis tekanin mangsa Dibuka ya Yi, pakaiannya dibuka. Sepi temen ning dina iki. Biasane nalika isun balik rayi Tandawaru ya ana. Tapi kok saat saiki ning sejroning keraton kok lang kesapa-sapa. Aja-aja rayi Tandawaru lagi istirahat. Rayi sepi cempling makna suara Ya Yi. Coba miring jangan miring. Nah. apa
Apa beli salah krungu isun? Kayana gelendengane wong lanang. Lawan beli salah saking arah ke Nyapuri. Utawa tempat panggulangan isun. Tulis apa ini? Yayi. Ya. Lirik ini bayi. Jong gantian aja. Bukan. Ya Allah. Apa beli salan deleng isun? Kok ding panggulingan isun? Anda manusia loro. Sejatine siapa? Aduh, aduh, iki rambutnya ketindian ning tangan. Tanda waruh. Tanda waruh. Ya, isun beli asing. Ning suarane garuan isun deh. Tapi sing lanangnya siapa itu? Kurang ajar. Ditibele bakal tak seret bareng isun. Tanda waruh. Aduh, Mere. kok dingin, kok dingin. Aduh, duh, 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 duh. Duh, cari. Iku dalam bikajang kono. Bocah ya. Aduh, sasak jari kaku nih deleng. Kelambi nega sengso. Ayo sirah, ayo. Hari wong salah ku iya. Gebeg-gebeg bisik ile gedretek deleng. Kau siapa tanda waruh? Ayo beli kemot lah sama. Aduh. Kok dingin di canane seret temen ya. Seret bolongan siji dinggo bayongan. Oh, Ih, aja-aja korup kini celanane. kaurup. Kakang, ya ampun. Sampean balik kakang. Ya isun balik. Kula lagi turu ditarik bae Oh sampean. lagi turu. Sampai kaget kulane. Tanda waru. Ayu lekas mani. Monyong ya. Suaranya siapa? Nih sejirone kamar isun. Suara radio bodol. Radio bodol. Iya kakang. Masih ada suarane ya. Iya. Mau nakulane nyetel radio kakang. Lala celana kimi ini ya. Cari kakuruk ya. Ningguning kita jalan. Ada nih celana kimi. Seret. Saya terang-terangan nih hadapan isun tanda waruh. Sejati wong lanang sapa? Laka sapa-sapa kakang. Laka sapa-sapa. Kula turu dhewe. Orang mungkin isun wis katon dewek. Bahwasane sirap di dewek kan sejero ning kamar. Salandeleng kakang bantal guling kana kakang. Apa iya? Iya. Kita periksa bareng isun. Kok dingin kakang ora usah. Aja kakang. Aduh jare jare. Siapa kini? Siapa kini? Hai. Arya Tetek. Adine isun. Masya Allah. Logro temen si celana cilik. Diwara. Kang, kita ini seret celananya. Korup gini oon. Kau Jadi sira sing kelawan tanda waru ning kamar isun. Lagi apa-apaan Arya Tetek? Ampura kang garwa sampean aku jeblenak awak. Barengan nuku emban langka. Dulu tukang pejet langka. Ulama melas nih gak rabine sampean aku tak pejeti kang. Oh, saking melasen ning ipe. Enggi Sehingga nalika awake blenak dipejeti ning Arya Tetek. tak pejeti. Nunjukaken rasa baktimu. Enggi Tapi kenapa apa? Kok mejeti? Pakaiannya mengkenen Arya Tetek. iya kak kitanya ku ngeringet ya kok jauh dar kelambin aku. Hari kuwen ning sarung sing teles apa? diserpet.
Apa itu Arya Tetek? Hah? Sing teles apa? Tas nginung susu kan. Nginung susu. Nggih. Tanda waru. Ana maning banyu ning tapi sirah. Sira kublaratan temen sih. Saiki tinggal ngomong secara terang-terangan di hadapan isun. Lagi apa-apaan sirah? Maunya aku kang kula kuarep mampir kang kubu tato. Terus? Barang aku udah ke masing balai desa, sekalian mampir ning panggonan sampean. Ternyata sampai nalakan ning omah. Mau nerepan apa mampir? Rabine sampai aku melongo, anu lawange aku melongo. Lawange sing blongoku. Iya. Punten kan. Ya aku pejet aku berangkat turun, silakas maning. Sampeyan mah semono ketangguhane. Ning lirikannya sejen antara lanang lan wadone. Emang kita lirikannya kayak apa sih? Lirikannya kayak mata ning setan sirah. Edan. Arya Tetek Dalam kan. ora pantes. Ora Nalika kakang mulangka ning sejroning kamar kok wani mancing. Jadi dia kemakula ku kanggo nyumbang-nyumbang sampean. Bukan sampainya pegel. Maksudnya apa? Ngeringan beban sampean. Maksudnya priwen? Bisa ngomong kono. Wong wadon manungtut kang. Sampean kan seorang pejabat. Ya isun, Dina maning rapat. bener. Dina maning rapat. Terus? Dina maning rapat. Rabi sampean sampai rapat sampean meneng baik. Iya. Si rapat dan lagi tanya ku apa? Tuh saya ngomong aku. Beli wandi dheweke. Tanda waru. Wis ketangkep basah. Perbuatanmu kawan Arya Tetek. Jelas-jelas nyianati cinta suci si kakak. Wah. Mending kan wong sejen. Kelawan adi dewek. Sirah ki doyan. Masya Allah. Kayak langka wong lanang sejen sirah ki tanda waru. Kang mubadir kang. Dianggur. Wis ngomong Ngomong ah. Pregat sampeyan yang ngomong Gentenan kita sing ngomong. Ayo ngomong. Sampeyan takon kenang apa sampai tega konon. Oh. Mana meni gak salahe sampeyan sing dadi wong lanang. Kang, wong wadon mah butuh perhatian. Bener. Butuh belayan kasih sayang. Butuh. Pengen kesanding, pengen dimanja. Barang sampeyan dinamaning waktu kanggo masyarakat, dinamaning waktu kanggo tugas. Udah di mengkono. Ya iya. Nalika wong wadon dikesanding kan wong lanang sehingga luru wong lanang sejen. Ya iyalah. Pantas jare sirah. Ya pantas. Istri macam apa sirah bakal mengkono? Istri sejati. Toli sirah Arya Tetek. Sirah weruh. Kini ki dudu wong sejen. Lah isun bukan keweruh. Di samping garwani sun. Iya. Keluargane sirah adine tanda waru. Nggih. Tapi kenapa sirah ki doyan? Kita macam maning adi mertua dewek bembu seringe. Sampeyan boleh apa-apa kok. Sembarangan baik. Saiki jelas loro-loro ade wis melanggar hukum. Tak akui kakang. Hubungan terlarang iki wis lawas kejalin. Oh wis lawas. Iya. Ternyata hebat. Pinter sirah. Ngumpetaken keblesakan. Saking hadapan isun. Sing awit 2014 hubungan. Sing awit 2014. Iya. Sampai kene 2023.000. Tegari patak. Wis 9 tahun berarti. Wis 9 tahun sirah. Ya embuh wis lawas. Jalin hubungan. Oh, ternyata hebat. Rongokna Arya Tetek. Najan sirah garwane utawa dinisun tanda waru garwanisun. Tapi singaran hukum singgana ning kuningan mesti ditegakaken. Maksud sampean? Hukum apa kon? Jelas sirah wis menyalahi aturan. Melakukan hal iki melanggar hukum kena tindak pidana. Kok dingin, kok dingin. Biang ngatirakan jadi pemimpin. Iya. Masih ngatir wong selingkuh anak hukumnya. Iya. Memang wong selingkuh anak pasalnya konon. Mending selingkuh wong sejen mah. Ngatirakan jadi pemimpin gawe hukum dewe. Kayak dudu garwane Ora, ngisun. ini pertimbangan. Ngatir wong demenan. Sing selingkuh rapine dhewe, sing nyelingkuh ya adine. Iya. Kegila-gila teman sampean sampai ganti lapor. Oh, jadi bakal mengonon dianggap wis bae kono. Ayo, Ya, iya, wis lah. pertimbangan. Kenapa sayang?
kasih narik-narik sarung. Di, nyarik. Kesenggol kana. Ayim lodrok. Amlod. Tangi. Duh, sampeyan mah. Wis jelas ning sejerone persoalan iki. Wis mandi kepalang basah sayang. Tanggung gaya. Wis ketangguhan ya wis sekalian. Jujur terang-terangan. Jadi ya mengakui Iya. berarti bakal menggonan kudu nanggung resiko di sira wong loro. Wis siap wis. Prajurit kuningan. Manjing. Prajurit manjing Rai. Kula timbalan Gusti. Kula lagi jaga ning sejabaning pendopo. Secara serentak kula diundang lawan sampean. Wonten gawe napa Gusti? Sawangan bareng sampean. Sapa iki? Kadang sampean Arya Tetek lawan siapa? Garwa sampean delengen lan pelajari ning sampean ditilik saking segi busana. Terus apa iki? Masya Allah. Iku sikile. Iya Gusti. Arya Tetek. Kunku karo Yayui Pene. Arya Tetek. Gula paman. Eling beli siraku. Eling. Sadar beli. Ya sadar. Ari Gusti Ayu Tandawaru. Apane sira? Ya termasuk Yayu. Yayu. Ari kun si parak-parakan. Ya ora apa-apa wong karo dulur. Ai bakal karo dulur beli apa-apa. Kita memelas karo sedulurku. Artinya wong karo sedulur iku keciwit kulit kegawat daging. Nah. Bakal sedulur tua blenak adi melu blenak. Aku ngerti sampean. Berarti sampean wajib menjaga pekayane kakang sampean. Wajib jaga pekayane. Pekayane kakang berarti pekayane. Pekayane kita. Jabatannya kakang berarti. Jabatan kita. Rabine kakang. Rabine. Oh, dadi selingkuh Gusti. Siapa sing selingkuh? Ari sira. Hati-hati ngomongku. Hati-hati. Ari kun si lagi apa? Yang kita diarahin selingkuh. Ora lagi apa? Oh dikit, punten Gusti. Punten. Punten bae kayak tukang karaoke. Beli karo sira. Kita mah punten gak kelawan pimpinan kita. Ya los. Ya sayang. Mana sayang? Mana? Kok dikit takon. Laki nira barengkin lambinnya kayak Pak Karno ya kelambi. Rongok na kita takon. Takon dalan. Beli. Umay Pak Utato. Beli. Ari mau takon apa? Ari sirakin sarungan kita sapa. Tuli takon bae kuar apa sih? Ya pengen meru. Tas adus. Tas adus. Adus bosong. Kusi mampu keringet. Abatannya mah beli adus. Tadi sing adus apa nih? Ya apa bae lah. Dadi tas apa siraku? Adus kok. Goblok sampean ki. Ngadu siapa? Ngadu siapa? Ya apa bae. Gusti. Non. Pengen bae dadi Gusti. Ari sira bawa rasanya dadi apa? Kita masakin sopan paman. Aja maning sampean sing beluk wong eta sing beluk kemarak kurang yakin. Kulan wajib menjalankan atas dasar perintah panjenengan. Apa sing perlu dilakukan lawan Arya Tetek kadang sampean? Arya Tetek lawan Tandawaru. Bisa melakukan perjinahan ning sejirone kenyapuri utawa penggulingan isun. Masya Allah. Selingkuh. Selingkuh maning selingkuh. Arya Tetek. Dua laki nang. Weru paman lah laki nek ku kakangnya kita ku. Ya sira ku tegelan temen. Iku lho niku. Lah. Wis langkai sini-sini wong loro. Entah. Demi Wis langka kesenangan. wirang-wirang. Demi kepuasan ya Berarti sayang. bakal kayak sini gabung. Seneng konon. Ya seneng lah. Bahagia konon. Ya iyalah. Telat banding sira wong loro bakal sengsara. Nyumpai kita sampeanku. Siapa sing sengsara? Sira wong loro. Sedulur kita kikang. Iya weruh. Lama kita sakit ketika kemelu ngopeni. Oh kono. Ya iyalah. Jadi sira ki ngaku sedulur. Tuli Ngaku kakang. ngaku. Tapi tegel sira ki. Maning-maning tegel. Garuane si kakang kok direbut. Kita ku sampean mau tegel ku durung pernah nempiling sampean ta. Gebuk sampean ta. Tegel lah bandi. Ya ning lebakune Ya memang. wis. Sira durung pernah nembeling isun. Nabok isun. Tapi sira wis nyakiti perasaan isun. Siapa sih? Sakit paduan bayari naleni sarungku. Punten Gusti. Ya Raja. Hukum ning kuningan perlu ditegakaken. Singarane hukum
ora kudu mban cinde mban cilata. Aja boro rakyat, pejabat, anak sekalipun yang melanggar tatanan hukum sing berlaku wajib ditindak secara hukum Gusti. Mulai isun bakal kupai perintah bering sampean. Sandika, Rongokaken. mangga. Seret tanda waru. Lawan Arya Teteg. Ning ruang persidangan. Panjenengan istirahat Seret. jawab pula. Sedikit Rai. Mulane nang singarane wong urip iku aja nutugi awae nafsu. Singarane nafsu iku setan. Iya. Naktune 15 sak 8 tak 7 15 wadon wa sanga dak 6 15 duit dak 6 wa sanga 15 Tukang pala. sira kesering ngomong. Punten Gusti, tangga kula ki arep ajatan. Iya. Durung oli dina, pilihaken dina sing bagus kira-kira aja udan. Apa dianggap kita ki nujum? Mari kono. Kita ki penegak keadilan ananing bumi Kuningan. Bro, Sing bakal ngadili sira. arep ngadili kita. Iya. Ulah jawab lawan sampean. Jawab Bapak Bro. Boleh kita diadili. Jika sampean mampu, tidak mampu jangan coba-coba sampean. Cih, sira ki nantang Manusia kebal hukum. kebal hukum. Iyalah. Pimpinannya ki Kakang Ira. Wero. Kakang Ira wis nentukan Apa? sing bakal sira bakal dipenjara. Di penjara. Iya. Ada dong di penjara ku enak di mangan. Lah, dan di bagian Ya ora apa-apa lah. mangane karo kangkung. Kedoyanan kita. Kuno. Jadi harap di penjara tak beli konon. Ada penjara. Sira bakal tak candak. Prajurit dicandak Nanti Raden. dulu. Ayo nanti dulu. Alah. Menang nang. Bocah wingi beli mangkat ngomongnya mboke lara. Iya. Tak teleng trimingnya lagi belajar mobil. Sirane arep mangkat luar negeri. Iya beli. Iya, wis kakak wis. Arep pada mari kabeh, darum arep mari. Manyung arep mari, dalang alus mana pada mari? Mangan nanggas sirane. Mana pada mari? Aja dianggap isunya lihat. Aja dianggap isun dewekan. Sapa nih jabane keraton? Paman. Paman. Priwen ger. Silakan. Ya. Perbuatan kita kejebak. Onon. Tapi kau udah lakukan sampean. Priwen kuno. Iki merupakan taktik dan politik. Ya. Intinya priwen baik kita kudu jadi pemimpin. Turunkan jabatan kakak gula paman. Konon. Iya. Aja watir paman sing tanggung jawab. Maju sampean. Ya. Arep endi sirane? Hah? Kita beli di urusan karo divisi bagian lapangan. Ora urusan. Ora duwe urusan. Paman kita kok. Ya senajan aja maning Mamang Ira. Apa? Senajan Bapak Ira itu ora peduli. Musak pai suara kuasa kini. Kin ki Lah lah. menguasakan konon Ya iya dong. dadi sirane arep apa? Arep ning angkasa. Bener. Angkasa kuning endi? Patrol. Ya, weruan ningan. Kun ku genapa angkasa? Aja takon bae bakat tandang. Iki takon regane pira ning angkasa ku? 250 yana. Sing 400 yana. Senda payen dalan umbarak. Enda. Ayo. Apa sira? Arep belajar mobil truk maneh. Mikir. Aja ngalangi ning tujuane Arya Teteg. Sebab permasalahan kiyen rencana kiyen wis lawas disusun. Arya Teteg pengen ngadeg Nalendra ning Kuningan ganti kelungguan kakange. Ya, karena kakange iki beli sadar diri ngadeg dadi pimpinan Kuningan terlalu lawas. Dadi perkara kiyen ki wis lawas direncanakan. Wis disusun lawas. Dadi Arya Teteg tujuannya pengen dadi pimpinan ning Kuningan. Pengen dadi pemimpin ning Kuningan. Tapi kelawan pelampiasan selingkuh kelawan garwane pimpinan Kuningan. Aja maning kuwen kedudukane najan garwane bila perlu nyawane kakange bakal digawa dipateni ning Arya Teteg. Rongokna sampean. Priwen. Bakal sampean ngerti ning hukum.
Singarane Arya Tetek pengen dadi pemimpin iku bener. Iya. Tapi bener tindak salah tanduk. Bener tindake. Bener tindake anak garis keturunan. Ya, langkane kakange Arya Tetek wajib kanggo ganti kedudukannya. Karena Kuningan menganut dinasti monarki absolut. Ora salah Pemerintahan turun temurun. tapi sing dadi salahe melanggar tatanan hukum karena ngeroboki garwane wong sejen. Onon. Iya. Dianggap salah. Salah. Jari Sira salah. Iya. Melanggar hukum. Ora Tapi Arya Tetek mah bener. Bener Karena sote wong seneng kudu kelakon ya makonon. bener sote jare Sira. Ya. Sebab Sira pendukungnya. Bisane Arya Tetek bertindak semacam sewenang-wenang iki atas dasar dukungan Sira. Yen mekene pengen damai apa pengen rame. Ya jelas. Apa Sira pengen damai melu karo isun. Dukung Arya Tetek ngadeg dadi pemimpin ning Kuningan. Lamun beli dukung wah. Bahaya. Siapa sing jegal jalur politiknya Arya Tetek ngadeg dadi Nalendra ning Kuningan bakal telepas. Aja ngimpi sedurunge turu sampean. Apa? Ngerencanakan Arya Tetek pengen dadi pemimpin ning Kuningan. Ana sing bakal dadi penghalangnya. Siapa? Iya. Sira. Arep ngalangi ning tujuannya Arya Tetek. Kena Arya Tetek dadi pimpinan, tapi syaratnya Arya Tetek kudu nglakoni di penjara dikit ning Kuningan. Beli kena dirowo kena cature. Woi, depisi bagian dalam, depisi bagian luar. Kudu tarung di lepakian. Dan Tiamo depisi bagian dalam. Mangga Divisi Kijelantik. bagian lapangan prajurit lawan divisi bagian dalam. Ya. Tapi sing aja musuh. Dia hadapi lawan ini. Melayu Singato ucap Tunggu, hadapi. Tunggu. Ayo divisi bagian lapangan. Ayo di Prayogo ini pejabat Kuningan divisi bagian dalam. Maju dari. Tegas pengucape dalam disiplin lan jujur tingkah lakune kan diurus kebenaran ning uripe ora sok gawe bisa ning rakyate sopan santun budi bahasane Siapa maning jago nih Bapak Yo? bisa Jago nih gablok. Buat jago nih. Pengen baru jaluan. Halaman nih jago nih. Siapa maning jago? Sampeyan kudu hati-hati. Kamu ngadepin prajurit divisi bagian luar. Hati-hati. Ari ngomong Ayam-ayam kate. maju Hajar pun. Dalam disiplin lan jujur tingkah lakune nurung kebawan nimurute ora sok gawe rusak di rakyat sopan santun budi bahasane
Divisi bagian dalam pasang kembali Siapa mani gua maju jago nih gua maju. Ayo. Ayo cel. Habis juga bisa. Lepaskan. Lepaskan. Tegas pengucapan lebih disiplin lan jujur tingkah lakune dadi loro kebenaran ning uripe ora sok gawe rusak ni rakyate Jagonesun biwangannya sopan Ayo, siapa maning? Ayo. Aja sampai lemas saya. Awas rum aja remel. Awas. Teddy maju Teddy. Ayo, prajurit divisi bagian dalam. Dikikis habis. Prajurit divisi bagian luar. Awas aja sampai lemas ya. Mati garda Pasangkan ini. Ayo semono-mono medal. Awas Lembon. ayo, aja umpet sih. Tiga setengah desa. Jamani maju. Orang ingat mampus kamu, ingat hilang dahsyat. Awas Jarum, hati-hati Rum. Tunjukkan kemampuan. Ada sampai lengannya. Kedua saja sampai maju. Warga.